Saiki Mbak Orisa. Ya, iki ana jenenge Elisa Orkarus Alaso. Orisa. Ora ngaso-ngaso. Ah iya. Ya, yang apa? Jumeneng to, Pak? Ah iya, kancane ya ngadeg kowe ya ngadeg ora. Kancane lungguh kowe ya lungguh kabeh padha pokoke jumeneng kok padhake. Padake. Ya. Tembange apa? Wah, sindene jan lemu-lemu ya iki. Heeh. Nyobi bawa micil kembang rawe, Pak. Apa? Micil kembang rawe. Tibake apa kuwi? Kembang rawe. Oh iya. Ayo wis ciri khase ngono kuwi, Kak. Micil apa kuwi? Kembang rawe. Tibake apa? Kembang rawe. Engko saiki po engko mengko. Mbok saiki wae. Saiki. Nah. Ya ayo. Yo. Sakniki? Heeh, saiki. Ya. Wiwitane. Berkasih. Ya. Caca baka modele. Senengane kok ngisroh ora. Iki Setu sore to? Setu sore iki lagi Senin. Setu sore ngapa? Wah kaya ana berkasih ya. Caca baka modele ya. Aneng pinggir kali dodo bareng-bareng. Ayo kanca padha balapan di sing menang. Tak patak raimu watu. Yo. Mong longgah jejeri. Oh, piye edan. Iki karyane ciptane sapa sa? Ki Geter. Wah, ya mulane kenes e. Mong lungguh jejeli. Jejeri, Jejeri. Jejeri ta? Jejeri. Ah tak kira dijejeli e. Udus wae. Ana wong kleru diantil. Dek kupinge basa ora. Mong lungguh nglemberi. Iku ya kleru jejeri kok. Yo. Tundane sam brana. Tundane sembrono. Suwe. Piye sing positif? Sik baleni. Sing positif cengkokmu piye? Suwe apa? Suwe. Sing endi? Sing positif, sing Ardiko. Oh, nggih niku Pak Geter. Ayo piye? Baleni kok. Nggih tak baleni Pak. Ah, gawe sayo. Sabar. Ah, selara yo. Sabar to, Pak. Heeh. Sabar piye aku. Suwe. Ayo, sing bener sing endi? Suwe. Ngono wae suwe. Lah niku nanet lineteng semanten niku. Gendere dinut gendere. Baleni meleh. Ha iya, aku penggendere iki tukang keyboard wis diani keyboard telu kiwa tengen. Engko nek kowe ora bener-bener terus ngene iki. Nenet. Mata-mate. Tak ngematke. Ah, dimatke. Suwe. Njor nyekel tangane.
terus disamplokke. Meneng sik to. Omonganmu jare tekan ati. Aduh, apik iki. Hihi. Wani ngumbar janji. Odiar ora. Ayo, apike ngumbar janji mbakane ngumbar wedhus tekan ndi-ndi. Jebul tukang apus. Wah, iki mau cek. Ngono kuwi mau to bawane. Nggih. Wis rampung. Pun. Kembang rawe diaturake, Tru? Ya, gong kuwi, Gong. Wah, aku males lagi. Sikilku lagi lara, Tru. Joget ra gelem. Ya engko alon-alon. Ya, mangga.
apik. Ah iya. Aku malah rada semangat iki to. Ah, dengkulmu mlacak ku. Ana wong apa di ah.